Cek lagi nih. Ngapunten. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli yawmin minal ahwali muqtahinin ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami'an qawlihi wa tabi'in wa tabi'in wa tabi'in wa jami'in tabi'in wa tabi'in wa tabi'in wa sa'in amin wa syuhada'i wa salihin wa musannifin wa muqtasim wa alaihi mujtahidin khususan wa kita wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna hasanah syarih wa inna nabiyan sallallahu alaihi wa inna mursalin wa inna tunjata al-qadari wa inna jamila wa nashhadu al-qadir jilani wa ma'akum syaitan hasanah syarih wa sallallahu fi Indonesia kullihim jami'in masyayikh hasanah hadal wa dalam midatina wa azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa usulihim wa ansarihim wa ambalina wa ummatina wa jadatina wa jadatina wa amamina wa amalina wa khalina wa khaladina wa usulina wa ansarihim wa jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal mu'minat khususan ila jami'an man hadara fi majlisina hadha jama'a khususan ila jami'al muslimin dan susah mungkin bagi para masyarakat di Palestina dan khususnya jami'al muslimin di Gaza wa Palestina di Suriah wa fi Yaman wa fi kulli makan wa zaman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ilmihi wa amadana bi asrarihi wa hada'alihi bi barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa an Anasin hadis saking sahabat Anas radhiyallahu anhu kharaja miyos sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalam siji dina bahwa kali utawi Kanjeng Nabi iku akhirun nyepong jogeling gandeng iyati Abi Dzarrin kelawan astane tanyane sahabat Nabi Pakolan nulis dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abi Dzarrin a'alim ta'ana baina aidina aqobatan kahudan la yas'aluha illa al-mukhifun. Iya dadar sampai ngerti ngarepe awak dhewe niki enek tanjakan sing terjage
sing curang, terjal sing mungkin sing boten saged munggah kejaba wong sing mukhifun, wong sing gawa enteng-entengan, wong sing gawane iki enteng. Terus kala rajulun enten tiyang sing takut, ya Rasulullah, aminal mukhafina sing tandhet apa to? Aminal mukhafina ana aminal muthqalina. Kula niki termasuk tiyang sing nggawa barang enteng apa nggawa barang abot. Terus kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Amin dakato anu yaumin." Terus Kanjeng Nabi tandha, "Sampeyan duwe panganan kanggo dina iki. Sedina iki duwe jagan panganan." Kala jawab sapa rajul, "Nggih, abadan menika." Naam nggih. Nggih Kanjeng Nabi mencatahi dina iki aman. Faqala Rasulullah wa ta'amu ghadin, panganan meneh duwe gawe sesuk dina Selasa duwe. Naam nggih, ngenten Kanjeng Nabi aman insyaallah. Faqala Rasulullah wa ta'amu ba'da ghadin, panganan kangge napa? Lusa niku bahasa Jawa. Sombe. Nah, iso ombe. Dina Rebo nek Fakola jawab lah, boten enten. Kaya panganane cukup kanggo Selasa. Fakola Rasulullah laukan indaka ta'amu salatati ayamin kunta minal musqali. Niki masyaallah. Kayane kita boten termasuk iki. Kanjeng Nabi kan gambaraken perjalanan benjing teng akhirat niku perjalanan sing terjadi, sing curang, sing terjadi. Sing saged minggah niki namung tiyang-tiyang sing gawanane enteng. Maksudnya apa? Akhirat swarga itu diibaratno panggonan dhuwur. Terus gawan nggih gawan tas apa ransel apa niku diibaratno bondo dunya. Sapa wonge kok mati jek ninggal bondo dunya kathah, jek duwe bondo dunya kathah, berarti nggawa gembolan sing antep, sing abot. Boten saged. Angel cara semua angel tenan. Tapi nek gawanane enteng nggih, bondo dunyane tadi niku munggah ya cepet mawon. Wong gawanane enteng. Terus juga tangga batese nggawa enteng karo abot niku ya napa? Batese panganan ternyata. Panganan niku sing kebutuhan dasar menungso. Panganan itu kan termasuk enten pelajaran kita rumiyin kebutuhan primer. Sandang, pangan, papan. Nggih. Boten ukurannya boten namung sekunder, lek sekunder tambah nemen wis abote. Primer iki. Primer iki sampai kapan? Nek meneh jek duwe panganan enek, oh berarti durung termasuk. Benjing jek ada panganan dino rebone. Saiki duwe panganan, duwe gada. Meneh duwe panganan, gada. Sok ben enek panganan pun boten gadah. Untung awakmu duwe jagan panganan rong dino. Nek duwe jagan panganan rong dino, iku berarti termasuk wong sing enteng gawane. Wong sing gampang munggah akhirat, gampang mlebu swarga. Mergo gawanane niku namung panganan sing namung sampai sesuk mawon. Sing sumber ini pun dereng gak ada. Yo golek nek ngoten lho, maksudnya nek diparingi nyawa dawa yo golek nek dosis. Tapi nek wong kok duwe jagan panganan, gawane niku 3 dina ae, aja luwih 3 dina tok ae. Maka wis diarani wong sing nggawa donya abot. Sing munggah akhirat mlebu swargane abot. Lah kita mboten namung 3 dina. Setahun gaden dong, parine aman. Nggih kan, kalau tingali tiap-tiap
bolak-balik awak mepe. Wah, aman iki. Aman iki kadang-kadang yo saking leluwihane sampai nggih kula diterima. Aku lagi ngomong ya. Rasane rada. Lah ben gawane jenengan rada enteng, rada dindungno. Oh niku kangge apa-apa. Niku padahal sing dibahas Kanjeng Nabi masalah kebutuhan prinya. Nabi umpama ditangguti Nabi kula nek makan niku enggak ada sampai 3 dina bahkan sakulan tasih enggak ada. Aman insyaallah tasih enggak ada. Lah nek kula selain panganan nggih enggak ada kendaraan, nggih enggak ada nyutro, nggih enggak ada perhiasan, tambah abot nemen ya. Tambah nemen ya. Lah wong nggawa duwe panganan 3 dina ae wis diarani wis nggawa barang abot. Apa maneh tambah akeh. Nah, kan sahabat rumiyin niku jenengan nek maos cerita-cerita sejarah ulama salaf atau Kanjeng Nabi, sahabat tabi'in. Nek terliku disebut miskinun atau rajulun fakirun berarti nemen wis. Melarat nemen. Wis sampai mboten gadah griya, sampai mboten gadah klambi kajaba nemplek wis. Bahkan rumiyin niku masyaallah wonten setunggal hakim padahal kedudukannya hakim dibayar negara dibayar negara tapi piyambake mboten nate ndamel bayarane mboten nate ngrasakno bayarane kejaba mung setuntik sanget bayarane suwata piyambake niku nggadah siji dinten sing mboten medal kumitian padahal tugasnya bendino mesti ini tapi enten siji dinten piyambake mboten medal dina Jumat mboten salah akhirnya niki posisi niki amir mboten sampai presiden tapi gubernur lah masalah akhirnya rakyat ini gelo bendino kemis tak titeni gak tahu nang kantor gak tahu mergawe digoleki gak temu nang ndi sih akhirnya wadul nyurati presidennya langsung sidang Pak presidennya sidang sampe jarene rakyate sampean wargane jenengan ben Jumat kok ora tau metu ngukumi masalahe wong-wong ana apa ngapunten presiden raja kula niku namung gadah pakaian nemplek lah pakaian iki kula umbahe ben dina Jumat lah nek kula umbah berarti kula kudu kula ndelik tenan sampai pakaian kula kabeh kula nggo Jumatan dadi injil boten saged ngukumi langsung ngoten niku nggih di sidang ten ngene ngajeni jamaah. Dadi jamaah sudah ditimbali. Iki rungokno pengakuane gubernur sampean hakime jenengan. Dheweke gak metu dina Jumat mergo umbah klambi nemplek tok ngenteni sampe gawe. Piye sampe rido apa njaluk diganti gubernur sedanten ngomong rido. Berarti gubernur sing kaya ngene iki saking sederhana. Mboten kira sederhana, melarat itu saya. Melarat. Kok omah macam-macam klambi nek duwe nempel. Mboten iki iso tumbas mobil sing rego miliaran, omah rego miliaran mboten. Oh niki gambarane pemimpin sing zaman salaf. Sampai kados ngoten. Wedine napa niku kali gawan dasar dunya padahal piyambake berjasa cara oleh bayar teko negara dienggo halal wong piyambake dibayar negara halal tapi meskipun halal mboten nate ndamel berlebihan digawe secara pun niku kangge opsi versi kita standar wal maqala asani mangke enten hubungane kali nomor kali makalah kang kaping pindho andang itu kama saking sebagaiane para ahli hikmah para ulama ahli hikmah iki nate ngendikan niki mirip dengan beberapa riwayat sing itu cuma ada beberapa yang tambahan mawon arba'atun utawi ana petang perkara hasanatun kang bagus iku hasanatun bagus ana petang perkara iki sae
sae masalah dunya ya apa maneh sae luwe-luwe sae tenggene akhirat sae sana. Tapi walakina arba'atan tapi ana petang perkara minha saking kebagusan ahsan luwih bagus. Ana petang perkara luwih apik. Tapi ana petang perkara sing luwih apik. Dadi petang perkara itu diungguli petang perkara liyane. Napa niku? Pertama, al-haya'u sifat isim. Minar rijali saking wong lanang iku hasanun apik. Wong lanang duwe sifat isin niku sae. Tapi walakinahu minal mar'ah ahsan. Tetapi ini sifat isin saking wong wedok tambah luwe apik. Wong lanang duwe sifat isin apik. Wong wedok duwe sifat isin luwe apik. Mergo pantese sifat isin niku tenggene dengan istri. Dari sisi nopo? Siji contohnya masalah aurat, nggih mboten. Nek aurat tiyang kaku salat nggih mboten sing kharija salat. Iku namung pundi baina surrati war rubati udel ngantos dengkul. Cara liyane bukan mboten napa-napa. Sahabat Kanjeng Nabi zaman tabi'in niku nate salat. Niku enten kaya nggih napa sarung wonten sing nutupi udel tapi buka dodone, Pak. Nah, dadi niki dodone niki buka. Terus sak ngisore dengkul titik nonton mawon. Niku salat padahal sahabat. Kali tabi'in niku rada dibuli, rada diilokno. Lah lho, dari sahabat menang Kanjeng Nabi, salatan kok cekak ngono model kok brosor. Mau gak sopan, dirasani karo tabi'in itu nih. Badhe salat itu langsung rada mular, rada sedih. Sedihnya bukan karena izin, terus sanjane kurang lebih gitu. Zaman Kanjeng Nabi ngene iki gak apa-apa. Padahal cek ana Kanjeng Nabi sing luwih ero hukum, sing luwih ero sah mboten sae, gak apa-apa. Zaman awakmu kok tambah ngilokno, apa awakmu rumangsa luwih teko Nabi. Nah niku ukurannya antara zaman sahabat kali tabi'in pun semakin. Wong lanang aurate namung niku. Sediankan tiang estri tenggene salat niku jami'ah badani. Seluruh tubuhnya adalah aurat yang harus ditutupi. Illal wajah kejaba wajah dan wal kafaini dua loro. Nah niku dari situ tok wis ketok bahwa mestine sing luwih izin niku tiyang estri. Karena izin niku ya secara fitrah nggih mestine tiyang estri. Lebih sifat malu tiyang estri. Bahkan dikatakan ya, tapi tiyang estri mboten nang tersinggung. Wong lanang niku menggunakan 9 akalnya dan menggunakan 1 perasaan dalam menghukumi sesuatu. Tiang estri niku menggunakan 9 perasaan tapi 1 akal. Niki bukan nisbat masalah bodoh boten lho nggih. Niki menunjukkan masing-masing niku punya fitrah masing-masing. Ngoten lho. Sing wong lanang niku kurang gunakno perasaan rada mentoloan. Nah, rada boyak gini. Tapi rada tegel, tapi nek angka rasio-rasio logis-logisan wong lanang ngoten. Tapi tiang estri boten. Tiang estri niku lebih kata ginakaken perasaan. Jadi dua-duanya punya keunggulan masing-masing. Makanya terus didadekno bojoan ini kan supaya saling melengkapi. Bukan ati sing lanang luwih pinter boten masalah bahas pinter niki. Iki masing-masing punya keistimewaan, masing punya fitrah yang diberikan oleh Allah. Tenggene Quran iki pembahasan tafsir gede. Tenggene Quran niku lafal-lafal Quran niku dibentuk sedemikian rupa baik secara keindahan bahasa maupun dari sisi psikologis dan semua aspeknya lah. Sisi psikologis, sosial macam-macam. Ini dari sisi psikologis mawon. Tenggene surat Al-Imran ayat 12. Enten ayat niki nek jenengan cermati niki rada tanda petik rada kurang lengkap, mesti ini kurang lengkap nih. Mergi ayat ini muni ngeten.
Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatir wal muqantar wa minad dhahabi wal fiddati wal khayl musawwamah wal anam wal harth. Dalika mata'ul hayatid dunya wa anda husnul ma'ab. Tengajeng ayat awal ayat niku gawe zuyyina lin-nas menungso. Padahal isi ayat samantune niku koyo-koyo ayat iki mung kanggo wong lanang. Mergo mriki nisbate minasyahubu syahawati minan nisa. Sing nyenengi wong wedok iku mestine wong lanang, nggih kan? Mestine kan ayate zuyina lirijali. Wong lanang iku diberi pepaes, diberi keindahan, seneng karo syahwat. Yaiku wong wedok kan wong lanang fitrahe seneng wong wedok kan mesti ngono ayat ini. Tapi ayat ndamel linnas. Karena poinnya mboten namung lanang objek seneng nang wedok mboten namung niku tok, tapi seluruh kenikmatan duniawi. Bukti ning tengah samantune ayat niku nyebut wal banin wal qanatil lan saterusé niku anak. Sing seneng anak iku wong lanang apa wong wedok tok? Ayo, sing seneng anak, wong lanang apa wong wedok tok? Yo lanang seneng anak, wong wedok ya seneng anak. Artine linnas niki isine lanang karo wedok. Menungso kan isine lanang karo wedok. Tapi untuk menunjukkan, mendohirkan, mensorehkan iku koyo-koyo iki mung kangge wong lanang, koyo-koyo mung kangge wong lanang. Sehingga nyebutin nanggone hubus syahwat niku namung minan nisa. Boten minan nisa warijal, boten minan nisa. Artine wong lanang seneng wong wedok, semanten ugi wong wedok ya seneng wong lanang. Wong lanang seneng wong wedok diutarakno, disampekno, diketokno gak masalah. Gak masalah. Tapi lek wong wedok seneng wong lanang niku rata-rata sing normal nggih. Sembunyi, isin-isinan. Zaman biyen. Zaman biyen niku wong wedok lek nyenengi wong lanang isin. Karep tapi isin. Nek wong lanang langsung ngomong nang pake, nang ibuke kendel. Pancen wae lho, gunakno 9 akal namun setunggal peras. Wong wedok kapene ngono ya kuwi isin tenan. Nah, niki menunjukkan Allah niku ngurmati sifat isine wong wedok. Senajan to wong wedok iku yo seneng wong lanang, tapi mboten diketokno teng ayat iki. Kita paham nek wong lanang seneng wong wedok, semanten ugi wong wedok ya seneng wong. Tapi sing diketokno ayat iki koyo-koyo wong lanang seneng nang wong wedok tok, koyo-koyo padahal isine mboten namung wong lanang seneng wong wedok tok. Isine ya wong wedok seneng wong lanang. Secara zahir diketokno kali ayat iki lanang seneng wedok, tapi secara tersirat wong wedok ya seneng wong lanang. Tapi didelikno kata-kata wedok seneng wong lanang iki ben apa? Ben melindungi isine wong. Nah niku izin, makanya sampai terhadis diunekkan al-haya minal iman, innal haya minal iman. Izin iku minangka sebagian saka tandane wong iman. Izin dalam hal apa? Izin yang ketok maksiat, izin yang melanggar aturan syariat Allah. Izin-izin sing ngono niku bukan izin sing menghalangi taat boten. Karena izin kuwi terkali. Enten izin sing menghalangi kita nglakoni maksiat niku izin sing apik. Aku kapene maksiat izin ojo. Aku kapene nglanggar aturane Allah ojo izin. Niki izin apik. Izin karo Allah, izin karo wong tuwa, izin karo niki apik tasih. Tapi enek izin niku sing izin niku menghalangi perbuatan ibadah. Niki mboten apik. Kapi sedekah izin kasih do. Kapi ngimami izin kasih do. Lah sapa sing ngimami? Kapi napa niku ngibadah napa izin? Nah iki izin sing elek. Nah sing dimaksud teng hadis niku izin sing
menghalangi perbuatan maksiat. Oh niku masalah isin. Isin saka wong lanang apik, saka wong wedok luwih apik. Tapi jenengan saged tinggal sakniki nggih, teng zaman sakniki bahkan teng media sosial wong wedok iku semakin ilang isin. Bahkan sering isin. Sering isin zamane mau zaman. Nah niki tugasnya kita. Kita mungkin boten saged membendung zaman sing koyo kene boten saged, Pak. Mbok sak masjid iki umpama kotak boten saged. Wis pancen skenariane Allah ngoten niku. Tapi kenging napa kok Kanjeng Nabi niku ndedahaken pinten-pinten tandha kiamat. Contohnya masalah niku wau. Zaman akhir wong wedok ilang isine, bahkan luwih akeh isin, bahkan kita sing lanang lho isin, Pak. Kadang delok ayo kok entol lakoni ngene. Wong dhewe lanang lakoni ngene saiki kok tambah wedok kendel lakoni. Kita sing lanang isin. Dhewe gak duwe isin. Lah, tugasnya kita napa? Lek dituturi Kanjeng Nabi ojo sampai ambil bagian. Jangan sampai ikut terpengaruh. Minimal kita jaga awak dhewe. Minimal kita jaga keluargane awak dhewe ojo sampai katut kaya nonton wis niku tok. Tugasnya kita. Iku abote tak pirang-pirang. Jaga keluargane gampang apa abot? Abot. Kata wong tuwa iku kecolongan anake dhewe, Pak. Ya banyak bulan itu ya was-was lain untuk reform kalau ini Senin baru ini kosong muter kalau bila sampai terus anak itu kacau makanya pulau ini bukan karena pinter dewi atau karena siji karena ini banyak amanat ilmiah ini pulau titik-titik ilmu yang nyampe akan nomor loro mungkin pulau tidak sakit melampaui 100% keluar setidaknya Allah dengan barokah ngaji ini saged jaga kita lan keluarga kita ini kan apa kita lek rubah zaman kedukuran Pak sinten kita itu sampai rubah zaman wong Kanjeng Nabi para wali wis diritahno Allah ya pancet kaya ngenten iki nah wis kita itu tugasé pokoke ku anfusakum wa ahlikum awak dhewe dijogo tur keluarga kita yo dijogo wis niku insyaallah niku pun aman. Cara hisab pun apa-apa. Niku pertama, isin lanang isin apik. Tapi nek isin itu dimiliki wong wedok luwih apik. Isin sing dimaksud itu isin sing menghalangi kita nglakoni maksiat. Mergo zaman sakniki niku napa media sosial. Kadang-kadang dia melakukan sesuatu di media sosial itu alasannya hiburan, hiburan. Pak ini kan hiburan Pak. Nah zaman akhir itu batas antara hiburan kali kemaksiatan itu tipis sangat. Iki bedone iki tayangan sing hiburan, apa sing kemaksiatan. Nek hiburan niku hukumnya mubah oleh-oleh, ra dosa ya ora ganjaran. Tapi maksiat wis jelas dosa. Nek zaman ulama rumiyin saking ngati-ngatine enek perkara kok hukume mubah senajan tau oleh. Tapi kalau itu tidak berpahala dan tidak berdosa berarti sia-sia. Nah ulama itu paling menghindari urusan kegiatan sing sia-sia. Bener urusan ini gak dosa, gak ganjaran, tapi kan yo mangan waktu. Umpama dinggo wiritan, dinggo ngaji, dinggo nglakoni kemanfaatan sing liya kan luwih enak artine. Nah, ngoten lho, zaman sakniki kadang boten peduli ngoten. Wes ala itu gak dosa ora apa lakoni. Nah, padahal melakukan sesuatu yang sia-sia niku sama dengan menghabiskan potensi kemanfaatan diri kita. Mestinya kita iso manfaat dalam waktu 1 jam, tapi mergo dinggo sing sia-sia, yo kobong akhire. Mergo wektu mboten saged bali. Nek wis lewat yo wis.
al waktu kas ayu wis waktu liwat ya wis mati wis gak iso dibaleni. Nomor kali wal adlu utawi sifat adil min kulli ahadin saking saben-saben wong siji iku hasanun apik. Saben wong duwe sifat adil niku apik sae. Walakinahu minal umaro ahsan. Tetapi dari sifat adil itu diduweni para pemimpin, maka sifat adil niku luwih apik. Pun adil niku napa? Adil niku proporsional, sesuai dengan kadarnya, boten berlebihan, boten kirang, boten berlebihan. Niku adil. Adil. Nek guru kula ini nyontohaken ngeten. Adil niku duduk menehi anak sangu padha boten adil. Duwe anak siji SMA, sijine SD kelas 1, terus dikeki sangu padha 10.000. Niku boten adil. Boten adil. Mergo sing SMA niku mestine proporsional luwih akeh. Ya mungkin karena wis duwe sepeda butuh bensin. Makane di sini luwih akeh. Sedangkan cilik mungkin sekolah cedhok omah mlaku wis cukup. Nah ngoten. Dadi adil iku proporsional. Mboten padha rata. Dadi wong tuwa sing adil, dadi pemimpin sing adil iku proporsional. Iki sepiro dikeki hukum sing kaya apa enten. Kita sering ningali di tenggene media sosial, masya Allah. Terus niki miris zaman akhir kok bilang. Enten tiang korupsi miliaran, bahkan sampai triliunan. Niku yo dikawal saya, terus mari ngono hukumane yo ringan, bahkan sele niku yo mewah. Sedangkan sing ngampun Mbah Tuwek nyolong kayu nanggone hutan nang alas dihukum sampai tahunan. Nggih. Kata njupuk telo, njupuk gedang rong lur wis dihukum tahunan. Nah, alasannya menerapkan undang-undang. Hati-hati niki keadilan boten enten. Nggih hati-hati. Secara hukum di atas kertas memang benar. Iya nek njukuk ngenten iki tanpa izin memang benar, tapi nek itu boten disesuaikan dengan keadilan, dengan rasa keadilan. Jadi fitnah, maka jadi hisab. Maka ini tenggene hadis Kanjeng Nabi sing sab'atul yudhilluhumullah yaumala bila illa bilu ranking siji al-imamul adil. 7 orang, 7 golongan yang akan mendapat naungan Allah di hari tidak ada naungan kecuali naungannya Allah. Sing ranking siji niku pemimpin sing adil. Ranking siji dijanjekno Allah. Nek iso dadi pemimpin sing adil tenan, dikeki naungan Allah. Ranking siji, Pak. Dukure wong alim, dukure wong pemuda sing ibadah, dukure wong sing zikir. Karena apa ya? Karena saking abote dadi pemimpin sing adil. Wah, Bapak. Wah, bocah. Sehingga Kanjeng Nabi ndhawuhaken wong iku nek umpama njaluk dadi pemimpin, mayak-mayakno awak dhewe, ngongkon wong liya supaya pengen meleh dhewe, padahal ngapunten piyambake mboten gadah kualifikasi, mboten gadah kompetensi. Gur menang backingane bondone gedhe, partene gedhe, omongane gedhe, janjine gedhe, terus pengin dipilih. Bukan karena kualitas ataupun kompetensi atau kualifikasi, terus kita hadis Kanjeng Nabi bakal diparingi tanggung jawab sing wadon, bakal diangelno jabatan. Nek jaluk jabatan, jaluk dipilih, tanpa ana sing pilih tapi dhek jaluk ngemis sampai enten istilah mahar politik nanti jenengan
Jadi dia pengen dipilih kalau partai ini sampai nyetor pirang atus, pirang ngono. Niku kali Allah tanggung jawab diwabot-abotno. Tapi nek wong gak njaluk dipilih, tambah dipilih. Asalnya dia gak gelem tapi dipilih karo Allah. Terus akhirnya dia pun jadi pemimpin kali Allah tambah dibantu. Mergo dia dipilih sangka rakyat tenan, mboten kan tambah bayar. Mboten nanggapi ini. Dan media sosial, tentang berita, tentang media sosial. Insya Allah dengan sebagian ngertos ini untuk viral beberapa hari. Enten pejabat ditanggleti karo wartawan. Pak, bagaimana menurut Anda? Ini banyak kepala daerah yang tertangkap korupsi. Bagaimana pendapat Anda? Sing disalah tambah rakyat ya. Salah siapa yang milih? Sing disalah rakyat itu sing korupsi kepala daerah, sing disalah tambah rakyat. Nggih boten. Wah, akhirnya media sosial ruwame. Oh, ngenten kula boten belani sinten-sinten. Tapi omongane pejabat niku enten bener ya, Pak. Enten bener. Lho nggih niku lho. Pemimpinnya salah, nggih salah. Wong sing korupsi, wong sing menyalahgunakan kewenangan jabatan salah, salah saya itu dihukum berat, setuju lho. Tapi apakah niku murni kesalahan piyambake napa enten ikut andil kita niki? Nah, niki didelok sik, Pak. Kadang-kadang kita yo melok urun salah. Mbok pirang persen melok urun salah. Contone siji, jenengan pun belok sedanten enten pilihan iku gawe duit. Lek gak ana duwite gak dipilih. Nah, iku salah sapa ayo. Transport macam-macam bahasa niku. Terus niki riwayat disebutaken ngeten. Niki mungkin boten dereng nanti disampaikan. Kenging napa kok kita iku oleh pemimpin sing zalim, oleh pemimpin sing korupsi, super Pak. Kita iki bojo pemimpin prosoku dhewe apik, prosoku dhewe tak pilih apik, tapi lek dadakno saiki koyo ngene, utang tambahake macam-macam. Nah, kemungkinan salah satu faktor piyambake salah nggih kula setuju, tapi nek kita namung nyalahno dheweke tok, kita mboten ngoreksi awak dhewe, gak dadi-dadi Pak. Sami-sami kudu dandani. Dheweke yo kudu dandani pejabate, kita yo kudu dandani awak kita. Nggih. Dadi nek kesalahan iku mboten saling doding, tapi padha introspeksi, diri muhasabah, dandani awak dhewe. Pejabat itu salah, kudu dihukum, kan gitu tuh sing liyane ben mboten nglakoni kesalahan yang salah. Nggih. Tapi kita kudu introspeksi. Introspeksi apa siji kaya wau. Mboten nusah kepinginan masalah pilih gawe politik uang lho. Politik uang mboten usah. Namanya politik itu seminimal mungkin dikurangi atau iso dihindari saestu wis. Yang kedua niki kenging napa kita niku sering oleh pemimpin sing zalim, sing fajir. Kemungkinan kita yo duwe salah. Salah napa? Kita wis mulai melayu saka ulama, saka fuqaha. Lho, kok iso, Pak? Rakyat wis gak gelem karo ulama, karo fuqaha, ahli fikih, ahli ngaji. Kok iso ndadekno kita oleh pemimpin sing zalim? Apa hubungane? Pertama kula sampaikan riwayat diri. Enten sing nyebut niki hadis, enten sing nyebut niki asar. Asar niki dawuhe para ulama salaf. Enten dawuh ngenten. Saya di zaman, tapi kata sing nyebut niki hadis. Mergo lafal hadis niku saya di zaman ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Mengko zaman akhir bakal ono zaman di mana umatku, nah nyebut umatku kan berarti kanjeng Nabi sing dawuh. Di mana umatku lari menghindari ulama, menghindari fuqaha ahli fikih. Maka fayabtaliyahumullah bifalafi baliyatin, maka Allah akan mengujinya, memberinya dia bala bencana 3 perkara. Pertama, yarfa'ullahul barakah min kasbihim. Allah akan mengangkat, menghilangkan barokah dari
pekerjaan atau usaha kita masing-masing. Rakyatnya duwe usaha, duwe napa pekerjaan oleh penghasilan, tapi penghasilannya boten barokah. Kita pun saged ningali Pak zaman sakniki. Zaman sakniki kali zaman rumiyin itu kira-kira penghasilannya kathah pundi? Kira-kira. Sakniki Pak. Penghasilan secara UMK kan tambah naik. Zaman rumiyin Masya Allah oleh berpirangnya itu jadi kan mungkin rasa ngerasakan duit niku pirangan berharga sama. Tapi buktine tiang rumiyin para ulama itu yo putra-putrane yo saleh, salihah, keluargane yo sakinah mawaddah warahmah. Zaman sakniki bayaran tambah kata, UMR tambah dhuwur, tunjangan yo tambah akeh. Tapi dilalah boten ayem, boten tentrem, keluarga boten sakinah mawaddah warahmah. Putra putri boten saleh salihah. Umpama ta saleh salihah tebih dibandingno kali rumiyin. Nah niki mulai enten bukti barokah nyambut damel kita di pedhet sedikit demi sedikit. Nomor kali yusallitu alaihim sultanan fajiron atau sultanan doliman. Allah akan menguasakan kepada mereka wong-wong sing melayu sama ulama gini ku sultanan doliman, pemimpin sing dolim. Ya karena salah kita Pak. Dene ya salah, kula mboten belani sinten. Wong sing sultan sing dolim, pemimpin sing dolim mboten adil, ya salah. Kitone yo duwe salah. Salahnya salah siji niki niku mulai melayu saka ulama, gak gelem saking ulama. Terus sing ketelu ya kharuju ini sing paling ekstrim ya kharuju naminat dunya bi ghairi imanin. Wong sing melayu saka ulama akhir hidupnya diparingi suul khotimah. Auzubillahi min napa hubungane antara masyarakat boten purun kali ulama kali napa niku barokah diangkat kali pemimpin sing dolim kali mati suul khotimah ngeten. Ini saking guru kula. Dados nek secara fakta pun kita tinggali di lapangan nggih. Kata ulama ahli fikih, ahli hukum agama boten payu. Boten payu. Sing payu niku napa? Khutbah. Khutbah niku tukang ceramah, tukang pidato, pinter-pinter Pak. Pinter tukang pidato, pinter-pinter. Ten hadisnya Nabi disebutkan zaman akhir niku qalilun minal ulama kafirun minal khutbah. Ulama itu tambah didik, tapi si tukang ceramah tambah akeh. Jenengan tingali ngaku ten iki, niki boten usah boten. Jenengan saged nilai pianto. Boten usah napa dengan emosi atau jenengan tingali. Penceramah-penceramah sing viral-viral sing sampai mungkin TV nasional, mungkin sampai bayaran jutaan, enten lho sing perceramah niku kula disajani ya, di bayaran sampai jutaan. Tapi ngapunten sing disampaikan niku yo guyonan, yo jogetan. Boten enten kandungan ilmune. Bahkan nek mulih kita boten nggawa ilmu napa-napa. Kita mulih boten duwe pemahaman ilmu agama napa ya wis seneng enak guyone, enak jogetane, enak musike sing dieling-eling iku nek boten ilmune napa sing didamel ngamalno niki napa apa mundhak titenane nggih nek ulama niku sing dawuh kita kondur niku saged ndadosi keimanan kita, saged ningkatno ibadah kita niku minimal. Kita kondur nggo saka pengajian, nggo teko khotbah Jumat, nggo teko apa niku mulih selain nggo nganggo setitik nggo kata niku iso merubah kita. Iman yo tambah, takwa yo tambah, ibadah yo mundur. Tapi nek sing khutbah ahli pidato tok, ahli ceramah tok, bisa retorika, bahasa iso guyon, iso nyenengno, iso lagu-lagu ini macam-macam. Mboten enten kandungan ilmu niku mulih. Yo masyarakat iki pancen.
Yo meneh dinten maneh yo mergo seneng lagu iki mergo seneng guyonane mboten melu. Nah, mergo kula nanti bisa jadi panitia. Pak, boleh nonton ceramah. Oke, kula gadan tapi kudu ono guyone, Pak. Sing di-request iku ono guyone, ono lagune, ono musik lah. Lah sampe nek pengin guyon ya undang kirun. Ojo undang ulama. Nek ulama iku nek umpama guyon yo guyon mergo ilmu, mboten guyon mergo napa niku nyeneng napa mboten karena memang materi ini ngoten. Pun niku dawuh Kanjeng Nabi. Nah, napa hubungane? Karena ngenten. Ulama karo fuqaha niku sing jaga syariat Allah. Sing jaga syariat Allah iso enten teng bumi. Quran tetep enten, hukum Allah tetep enten, salat hukumnya tetep wajib, poso Ramadan niku sing jaga ulama. Mergo ulama terus sing jaga, sing nyampekno terus sing dawuhaken, sing maringi usulan iku ulama. Nek khutbah niku mek ngomong tok. Tapi sing ulama itu yo nyampekno, yo nasrul ilmi, yo piyambake maringi contoh niku para ulama-ulama itu, guru-guru gitu. Niku nek mboten dijaga karo ulama, nggon ngomong kok bener. Enek bentuk, enek napa niku enek slogane tapi mboten enten bentuke. Kata-kata salat itu wajib iku enten tapi sing nglakoni mboten enten. Nah, nek ulama niku njogo niku sampai tenggene perilaku, sampai tenggene uswah, makanya disebut uswah hasanah. Jadi contoh sing apik, kita saged nyontoh tindak lampahan. Nah, nek niku mulai ditinggalno, maka siji wong ku akhire gak ngerti halal haram. Mergo mboten enten sing maringi contoh endi penggawean sing halal, ya apa penggawean sing haram, carane penggawe sing halal. Akhire wong kodhok kadal diuntal. Nggih, istilahé kodhok kadal diuntal. Akhire apa-apa sing penting mangan. Gak penting halal gak penting. Nah, akhirnya nyambut gawe ini kecampuran. Yo kadang yo ono halal, kadang yo ono syubhat, kadang yo ono haram. Niki sing dadekno sebab pertama rezekine atau napa niku penggawean kita niku diilangi barokah. Kemudian nomor loro, lha kok iso kita oleh pemimpin sing adil mergo ninggalno ulama? Nggih, karena ulama niku maringi kriteria, Pak. Pemimpin sing adil niku cirine A, B, C, D. Niku ulama sing maringi, Pak. Jenengan badhe ngertos pemimpin sing iso adil. Kita kan mboten saged ngertos masa depan, tapi secara ciri niku ulama sing maringi. Sing maringi kriteria niku ulama. Siji, seiman. Wis kasut kan gugat. Yang kedua, jenengan tingali salate. Nek dhewe ae wani ninggal salat, wani ninggal pangeran, apa maneh ninggal rakyat. Nggih mboten. Wong Allah ditinggal, apa maneh rakyat tambah gampang. Sing dadari ngoten-ngoten niku syarat iman sing adil niku ulama. Nek mboten enten ulama akhire kita nganggur. Sing nomor 3 niku napa kita sampai mati suul khotimah. Ya niku karena ulama wis gak digubris, wis gak direken, wis gak diperhatekno sehingga wong yo tidak lampahi nganggur sehingga mati sak matine suul khotimah. Makane nek jenengan nemu ulama iki sing sapa-sapa sing aku niku dipendhet ilmune saking YouTube atau saking napa monggo niku sing insyaallah taksih jaga syariate Allah monggo manfaatke subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.